Sang Baladewa Narapati Toe Nariswara Kresna kalangkunging tresnanira marang Dyabanon Cinawi mongko pisahung dyanipun mila tansah nyala warta waoto Sang Narendra kalih Dimas Werkudara Bule kakangku piye bule kakangmu kene Dimas cekak aosipun kakang kowe mau ora saruju yen to Kakang Semar Badranaya nggone bakal miwiti mbangun padukan Karang Gumenggeng dipangarsani dening Kethek Mpu Tatek lutung bayu munyuk nyanyuk ora ana loro jenenge Anoman. Coba pikiran, coba siki gagasen Dimas Werkudara kurange apa digdayane Dimas Werkudara kurange apa kasektene anak-anakmu kabeh Antareja Gatotkaca lan Antasena lan liya-liyane lho kok palah Kakang Semar Badranaya kuwi pinercaya supaya Anoman dadi pangarsaning Senopati pun Kakang ora setuju Dimas Bule kakangku piye dina saiki ngertenana bule kakangku aja nyawang gebyaring tata lair ning didelok saka batinane bule kakangku pancen tekakoni sing jenenge Anoman kae mau Kethek Mpu Tatek lutung bingung munyuk nyaknyuk paribasan kae ke mau wujuding pandita ning batinane ke mau suci darmane luhur kala mangsa bule ngerti apa ora sing jenenge menungsa nek seneng ngumbar kelawan gebyaring tata lair kala mangsa para keblinger coba menungsa ki mau aja seneng ngumbar marang gebyaring tata lair ngartenana ibarate woh-wohan Anoman kaya mau pancen wujuding woh-woh duren jabane kaya mau elek ning batinane kaya mau apik dadi menungsa aja kaya woh-woh dondong tegese piye woh dondong kaya mau jabane alus ning jeroane reget tumintak angkara murka watak budi candala sing ora becik mulane yen pancen Baladewa kakangku ora saruju apa kang dadi pinemune Kakang Semar Badranaya nggone mbangun padukan Karang Gumenggeng dipangarsani Anoman sing dadi betenge Anoman ora ana loro telu ya mung Werkudara Wedyan di coba sing jenengane para Pandhawa apa enggane wis padha minger marang kiblate dhewe wis dina saiki cekak aose pun Kakang tetep ora sarujuk yen to pembangunane Kakang Semar Badranaya dipangarsani dening Kethek Mpu Tatek lutung bingung munyuk nyaknyuk nemen pala dina saiki yen pancen ora gelem bubarake apa kang dadi wangone Kakang Semar iki Baladewa kang bakal bubarake wewangunane Kang Semar yen pancen dipangarsani Kethek Putih ayo pilih ndi abot Baladewa apa abot Anoman boleh kakangku piye dina saiki yen pancen atimu wangkal wangkot kaku ora kena dilaluk apa kan dadi rasane atimu sing bakal mbetengi Anoman ora ana loro telu ya mung Werkudara ngertinana